Dinamit ku apa? Tunggale gendruwo mah lho. Demit to dinamit. Ayo demit ki kancane doblis bareng lho. Iblis. Iblis ki pakamu. Nesu ya genjot congor kowe. Nun sewu ngambil sapu banget tenak. Ana saetone iki. Alah telek. Wacang rambane ngono lho jojok ngonoan. Beling. Tolong lek. Nek. Jupuke le. Saetan yo. Wes kok gapah aku to. Kowe pikir Iki ki mustaka. mustaka apa? Mustaka iku nak wong anak piyayi kuwi. Ha nek anake tukang nyitak boto pathak ngono. Wong kang mosok laran gemblondong semene gedene. Aku iki tukang kebon apa piye mbok gawane ngonoan. Oh, untulan. Ora sopan kowe. Iki lho dijupuki sik belinge. Sik dimene diurune sik lho. Dagelan rangkep Ya iki lho. Sengkalane keneng iki tok. Ya. Oh. Ya muga-muga sak bubare nanggap ketoprak. Heeh, diparingi keluarga lan masyarakat Blaro diparingi golek. lancar nggone golek rejeki. Amin. Adoh saka bilaine Sing nom-nom sepuh tepak diparingi judune. panjang yuswane, sing nom-nom tepak judune. Allahumma Asin. Amin. Allahumma di asin iku. Lah ya maksude amin mangan uyah asin. Kowe mangan durung bar kok kowe ngerti apa ora uyah iki rasane apa? uyah asin. Ah goblok uyah re asin. Uyah nek digone asin. Uyah ki pedes. Pedes matamu ngono. Uyah iku asin. Pedes. Asin. Ah kowe nek ora percaya njupuk uyah nang pawone Pak Inggi. Njupuk sithik rasa akeh kecemplungno matamu karo aduh pedese ngono. Ora ana mripat kebiyokan uyah, aduh asine ngono ora. Iku ya ora uyah tok. Apa? Semen. Lho, Semen ya pedes. semen malah rasane ra enak. Nah, jajal tempono matamu. Nah, aduh ora ana, aduh semene ora ana. Aduh pedese terus kaya ngarek ngecor. Mripate arep dicor apa piye omonganmu. Sesasi 400 ngono kuwi. 450 to. Lho neh. Oh, kakekane. Kurang ajar. Lundes arep di atau cu panase. Neng. Wong angger goblok ya Mas aku ya wis adem wae ket mau kok. ora ana setrum bare ademe cepet. Lah kowe nek milih setrum apik kok lambemu teko setrum. Ah, yo kasihan aku dong. Kasihan apa? Ora iki kaya bokong bayi nek. Itu jupuk. Panas tenan jebule. Ya. Iki dagelan ngarep tukang. Kuwi mau sing nyopot menawa ya kepanasan terus tiba. Lho ngono kok ya melok-melok nyekel aku goblok. Aku ki lho gumun awakku kok goblok men ngono lho. Oke. Mau didongak-dongakno. Ya, Muga-muga masyarakat kene mau wis didongakno to. wis Lek. Iki mertandakno wong kene adem ayem. Heeh. Kawit awan mau diweki udan. Heeh. Bengi ya diweki udan. Udan bukan suatu halangan. Betul. Hujan adalah dekorasi, Dekorasi alam. Ora kena dijaluk, ya ora kena diselaki. Bener. Kabeh iki gumantung karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alah kowe iki ora paseh no kemaki. Apa? Ora kowe iki marai kenalamu Gun Yoga iki to, Sutar Sinden. Alah le kene kenalane donong TV yo. Kenalanmu sapa? Kenalanmu. Sing adzan ning jero TV kancaku. Sapa iku? Saat kancaku.
Saat adzan maghrib, saat adzan isya sing adzan kuwi jenenge saat kuwi kancaku. Kowe iki kenalamu bakul tempe. Kowe ngerti omahe? Lu ngerti no? Saat adzan maghrib, saat adzan isya sing adzan kuwi jenenge saat. Omahe. Omahe Semarang dan sekitarnya. Kuwi omahe. Kuwi ora kurang gaul iki lho. Lho kurang gaul. Sing kurang gaul iku dapurmu lho. Lah kowe iki ala kowe iki goblok no. Saat adzan maghrib, saat adzan isya sing adzan kuwi jenenge saat. Omahe Semarang dan sekitarnya. Wingi bar petok aku kok. Tak kandhani, Mas. Aja ngene gendruwone metu neh kok. Saat ada maghrib, wektune ada maghrib. Saat itu waktu. Nah, ada maghrib Semarang dan sekitarnya. Ning nggone Semarang kono. Sing adzan. Pati gak entuk adzan. Ya, lho entuk. Ade Semarang. Kowe pancen goblok kok. Kene iki ana saat dhewe. Saat ada maghrib, Pati dan sekitarnya. Kene ana wonge dhewe. Sing diarani saat ada maghrib Semarang dan sekitarnya. Se-Jawa Tengah. Berarti termasuk Pati, termasuk Juwono, termasuk nggonmu iku wis Jawa Tengah. Purwodadi. Rumah saku nggonku tuh tak ingeti nyisor ngono. Lho ngandani kaya tau sapa masjid. Lho, kowe paling sapa mung masjid pendak nek ijol sandal. Lho ngono iku sing salah aku apa Pak Kiai? Lha nek nyalahno Pak Yai. Pak Yai ngendika, "Cil sing elek buak, sing apik enggo." Gandel sandalku elek tak buak tak ijolo sing apik. Kuwi jenenge ora santri minal muslimin ning santri minal bajingan. Lho kok iso ngono? Sing dikarepno Pak Kiai nganggo barang sing apik, sing elek dibuak. Iki ora kok omah nggo sandal elek dijolno sing apik. Yo dong lakoni barang kebecikan sing ala disingkiri. Kaya to maling, main, madon, minum dan sebagainya. Kuwi sing diarani ala. Kuwi berarti tau sapa langgar? Ya tahu. Tahu sapa masjid? Tahu. Tak takoni nek tahu sapa masjid. Sebabe apa masjid utawa langgar kok gak diweki TV? Kowe takok mruwet. Aku takon, kowe jare tahu sapa masjid? Ya tahu. Sebabe apa masjid utawa langgar kok gak diweki TV? Tak jawab, Pak. Nah, nek pancen kowe pinter jawab. Masjid utawa langgar ora diweki TV. Siji ngganggu wong ibadah. Loro ngebak-ngebak inggon. Berarti nek TV didokokno masjid utawa langgar, siji ganggu wong ibadah, loro ngebak-bak inggon. TV karo beduk gedhe ndi? Gedhe beduk. Beduke malah gedene ra umum ora ngebak-bak inggon. Kae malah gedhe beduke lho karo TV-ne. TV paling kono pojokane ora ngebak. Ora iso. Nak beduk dikok masjid. Iku ana gunane. Gunane. Nah pas jam 12 deng-deng ditutuk ben do salat. Padha ae TV nek sore disetel kaya ana adzan maghrib. Iya ya. Marai TV ana wong adzan banget. Ono lha ya sing adzan saat iku mau. Lah kene tak takoni. Sebabe apa langgar utawa masjid ora diweki TV? Lah nek masjid karo langgar diweki TV mesti mbok colong no. Lho kok tak colong? Lah nek ora wong TV apa wong sandale mbok rumati apa neh TV? Kemaki. Lho kowe iki sandale mbok rumati upama ana masjid diweki TV bendina ra mbok inceng terus. Kowe berarti tahu sekolah. Lho menungso ora tau sekolah wong banyune sekolah kok. Bayu sekolah iku gurune bapakmu. Diadai ember apa? Sember. Diadai sekolah? Sekolah. Ah iya. Aku ya bensin ora sekolah. Aku solar no. Ora ana banyune sekolah iku. Sekolah. Ora. Sekolah, lu cek ora percaya cah iki. Ora percaya aku. Diadai ngaron, sengaron, diadai gelas, segelas, diadai ember, sember. Nek diadai sekolah. Sekolah. Nah, isih kurang jelas. Wih, apik nek diadai congormu. Secongor. Nesu. Ajane bokok. Nesu kowe, ngene iki lho dagelan nggara padha mahasiswane nampane elek. Mahasiswa apa? Potongan mahasiswa iku lho sing sekilo 5.000. Kowe ora laku nek Juwono, gedhe nek Rembang. Rembang piro? Juwono aku kuliah ning Juwono sak-sak trimo 6.000 kok. Nek Rembang 17. Kowe kuliah nek ndi? Kuliah nang kono. Masya Allah.